woe. Mam. Anu, nggo tangan enak. Bareng-bareng. Ayo dipangan, Pam. Ngombene. Lho. Wes to? Wes. Nek mangan wis gone dintekno, ijek piye? Warek, Mas. Warek piye? Ndek biyen bae tau muni. Nek mangan segone kudu dintekno, gak dintekno segone koko iki nangis lho. Nangis lho koko. Wes gane entekno. Segane ndak nangis nek ora mbok entekno. Bruh. Dintekno pokoke, dintekno, mahmu dintekno. Oh, segone nangis. Mangan kudune segone dintekno, nek gak dintekno kok segone nangis. Aha. Cuk. Nek opo kowe, Dik? Sego kok mbok liling iki? Lah jere mbae nek gak dintekno kok segone nangis. Ya makane tak neng. Hah?